Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing rencang-rencang sedaya. Nami kula Sofiana, kelas 12 IPS MA Sabilul Muttaqin. Ten mriki kula badhe nepakake ageman adat Jawi. Saderengipun kula badhe ngenalake kelompok gangsal. Saking diketuani Rizal Mahmud, dimodeli Muhammad Wafi Nuril Maula, lan stylis Inarotul Uma, Sofiana, lan Ahmad Cokro Budi Santoso. Pirantinipun inggih menika setunggal jarik, nomor kalih benting, nomor 3 jarum pentul, nomor sekawan iket bali. Sakwise nyiapake piranti, kula mlebu ten proses damel agemane. Wiru damel tiang kakung 7 cm, damel tiang setri 3-5 cm. Cekap semanten saking kelompok kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.